Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus bapak-bapak yang menjawab salam dari saya dengan ikhlas, saya doakan mudah-mudahan cepat dapat melaksanakan ibadah haji. Khusus bapak-bapak, kasihan deh lo. Khusus ibu-ibu yang tidak ikhlas jawab salam dari saya doakan mudah-mudahan suaminya nikah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah kenceng jawab salamnya. Kenapa bu? Takut suaminya nikah lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala ilaina afdala rusulih wa anzala alaina khaira kutubih. Amarona bittiba'il Qur'ani wa sunnati nabiyyih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa atba'ih. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para kiai, masyayikh, asatid, asatidah, para sesepuh lan pinisepuh, ingkang kula takzimi, ingkang dipun mulyakaken Allah, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, bapak-bapak dari TNI dan Polri yang saya hormati, segenap pelurus pengajian Tombo Ati, yang saya hormati para bapak dan saudara-saudara sekalian yang dimuliakan Allah, dan khusus ibu-ibu yang mencintai diriku. Aku enggak GR kok. Kan rata-rata di HP kamu ada ceramah aku. Buktinya baru saja aku datang udah banyak yang bilang kul huwaili sawen. Jamaah yang saya hormati rahimakumullah, alhamdulillah pada malam hari ini dalam keadaan sihah wa'afiyah salamah, kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya, walaupun dalam beberapa hari terakhir ini Anwar Zahid
sempat diisukan kecelakaan dan kowe kok goyang-guyu ki apa kowe seneng nek aku mati? Yektosipun Bapak Ibu mboten wonten kejadian apa-apa. Bi'aunillah, bitaufiqillah, pikantuk pitulunganipun Allah, ugi barokah donga saking dulur-dulur kula panjenengan sedaya. Ndak ada kejadian apa-apa, saya senantiasa diberikan sehat wa'afiyah, selamat. Itu hanya isu yang tidak bertanggung jawab. Namanya isu yang enggak benar. Wong isu apapun motifnya, siapapun orangnya, saya doakan mudah-mudahan dapat maghfirah di ngapura Gusti Allah. Jadi ibu bapak jangan ragu, jangan bimbang bahwa yang datang malam ini di hadapan panjenengan adalah Anwar Zahid yang asli. Ket wau kula mlampah mbek bancik lemah. Menawa ana sing kepengin bukti, bolehlah salah satu perwakilan dari ibu-ibu maju untuk nyetot pipi saya. Lek bapak-bapak aku moh. Lawang tangane kasap kok. Ndak ada apa-apa. Alhamdulillah, buktinya malam ini kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami, bahkan nembe mawon iki kula ndugi saking Sumatera, 10 hari ngaji tur Sumatera. Ndugi siang wau ten kene Nganjuk, sakniki ten mriki. Lha terus wonten sing tanglet, Pak Yai, jenengan diisukan seperti itu. Ada yang mengatakan itu fitnah, macam-macam komentar. Terus perasaan jenengan pripun, Pak Yai? Kula jawab, nggih biasa. Lha kok biasa, Pak Yai? Emangnya gue pikirin. Kaya gak duwe Gusti Allah wae. Kita punya Allah. Wa may tawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, pasrah sumende nyang Allah, dicukupi sembarang kalire. Kita kan punya Allah. Dan memang ada doanya. Saya punya doa yang ampuh untuk menghadapi hal-hal semacam itu. Ngadepi berbagai macam problem, menghadapi berbagai macam ujian, isu, fitnahan, insya Allah diberi kekuatan, tidak merasakan apa-apa. Termasuk iki donga warisane para sepuh, kenek sampean gawe nek tepak panas ra karuan gak rumangsa kepanasan. Wadem pol-polan gak rumangsa kademen. Udan deres ora rumangsa kaudanan. Janji dongane iki diwaca. Dongane sakniki napa mangke mawon? Wong wadon Madiun ku gak sabaran model. Doanya sederhana. Pokoknya jenengan panas ben ra rumangsa kepanasan, udan ra rumangsa kaudanan, adem ra rumangsa kademen, ngadepi fitnah, ujian macam-macam iso diparingi kekuatan. Doanya sederhana dibaca. Sareng-sareng ditirokne. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Gak tak reken. Tewas metenteng yi. Maaf. Jenengan pawanas kok rumangsa kepanasen niku mergo jenengan reken. Coba lek panasen dongane diwaca Bismillahirrahmanirrahim gak tak aman.
Wayah adem kok rumangsa katuken ngetutur kademen. Ha sampeyan reken. Coba dongane diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Gak tak. Bapak, sampean dicelathu bojo. Diamuk bojo, diomeli bojo. Lah kok sampean sumpek sampean susah, ha mbok reken. Coba lihat Pak diamuk bojo. Etek. Wocon dongane bismillahirrahmanirrahim gak tak engko lak kisinan dhewe termasuk dalam menjalani hidup ini jamaah rahimakumullah wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh sapa wonge sing tawakal nyang Allah pasrah nang Allah gumantung nyang Allah dicukupi apa sing dibutuhke. Lah cukup niku ora kudu akeh. Cukup niku ora kudu sugih. Akeh wong sugih sing ora cukup. Kathah napa kathah? Kathah wong sugih rumangsa ora cukup. Kathah apa maneh sing melarat? Tambah akeh. Sedaya pasrahke Allah. Mila kula ngadepi ngeten iki alhamdulillah nggih pinaringan dongane panjenengan biasa. Bukankah wong Jawa duwe dalil? Jodho rejeki pati iku menungso gak ngerti, sing ngerti mung Gusti Kang Murbeng dumadi. Jodho menungso gak iso nentokke, isoe mung nemokke. Sing nentokke Gusti Allah. Nek pancen jodho, mbok geting kiwer-kiwer, ya dadi bojo. Bencine pol-polan, lek pancen jodho dadi bojo. Lek gak jodho, mbok sewenenge ra karowan, diuber-uber ngantek didukuk-dukukno entek dukun 70. Ya ora dadi bojo, malah iso-iso dirabi kancane dhewe. Tapi nek ancen jodho, mbok getinge pol-polan. Ya dadi bojo, ana bocah lanang karo bocah wadon. Ngono ku senengane wadon-wadanan. Sing lanang ketemu sing wadon madani, sing wadon ketemu sing lanang ya madani. Angger petoki sing lanang madani sing wedok. Kunting metekel, kunting metekel. Jare sing wedok, "Eh, celurut kabyur, celurut kabyur." Ngono ku gedhe-gedhe dadi bojo. Jodho seperti itu. Rizki yang ngono. Diubro kaya apa nek gak rizkine? Ya gak iso kecanda. Tapi lek ancen wis rezekine, mbok dihindari ya kecekel tangan. Saya sering sampaikan di berbagai kesempatan, urusan donya rezeki, rezeki donya maksudnya. Niku wis diatur kalih Gusti Allah. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Wis dindum karo Allah. Wong iku ana sing dindumi akeh, ana sing dindumi titik. Ana sing dicetak sugih, ana sing dicetak melarat. Dadi sugih melarat niku cetakan. Wong iku nek ancen cetakan sugih, nyambut gawe ora pati ngoyo, ya sugih. Kadang meracang cilik-cilikan iso lunga haji. Dadi nyambut gawe modele inceran, pas nek mergawe. Tapi nek ancen cetakan melarat, ya mau mergawe ngoyone ra karuan nganti gegere bengkong. Ngilap kena gawe ngilonan. Ngalor ngidul ngetan ngulon riwa-riwi mondar mandir mobat mabit moncat macet mosak masek morak marek kalang kabut nibo tangi nyungsang jungkir polae kaya gabah diinteri budal kodanan mulih kepanasan paribasan sikil digawe sirah sirah digawe nyunggi digawe sikil ora kena kok ora trimo ngamal no P4 P36 pergi pagi pulang petang boyang payengan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing beringas beringis pendelak pendelik belirak belirik pelorak pelorok penculat penculot peletak peletik penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang ayo pancet melarat sugih melarat niku pawaan padha karo pawaane awak wong ana sing pawaan lemu ana sing pawaan kuru. Lek ancen pawaane kuru, ya kuru.
Ambok sedina mangan ping 7 ya pancet jegrek. Nah contone, tukang syuting ga sing kuwi. Lah nek ancen pawakan lemu, ambok mangane ra pate akeh, ya lemu. Contone, tukang syuting sing tengah. Bapak Ibu, suge mlarat. Yo padha karo ukurane kopiah. Wong iku ana sing kopiahe ukuran nomor 7, ana sing kopiahe ukuran nomor 10. Sing kopiahe ukuran nomor 7, pase sedengane ya dinggoni nomor 7. Sing ukurane nomor 10, pase ya dinggoni nomor 10. Nah wong kopiah ukuran nomor 7 kok dinggoni sing nomor 10. Kaya jubeli sempat. Mangkane wong iku ya lek ancen jan cetakan mlarat dikei rezeki akeh malah gak kuat keberkan donya tambah pilek. Ono kok wong nyekel duit akeh iso ngregeli. Yo padha karo ukurane BH barang niku. Lah wong wedok ku ana sing ukuran BH-ne nomor 36, ana sing ukuran nomor 43. Lah sing ukuran nomor 43 pasé yo nganggo 43 niku. Yo ora beda kuping. Kupinge sak kuping ana kuping sugih, ana kuping mlarat. Kuping sugih tinggoni giwang apa-apa cocok, tinggoni perunggu cocok, tinggoni perak pantes, tinggoni emas apik, tinggoni inten malah jos. Nek mlaku karo gobek-gobek. Kuping sugih. Kuping mlarat tinggoni perunggu abuh. Tinggoni perak bededeg. Tinggoni emas ledeh. Tinggoni inten malah nyenyek. Lho, ceketek lho jodone trimo diseloboki sada. Ah, tinggone mas model ya apa mesti mborok. Bareng diseloboki sada, pincuke botok. Sementer. Kuping mlarat. Lah ana to, wong iku ditumpakke mobil sing anyar geris kinyis-kinyis diase niku ora tawar. Mabuk mau unek-unek kudu mutah. Kowe wong meteng anyaran. Lho ngono ku ditumpakno truk tambah suwe to. Lah iku jenenge wong sing katutan balung kere. Ya sori kadang wong ya soge, cuma katutan balung kere. Semenoko pati. Pati niku hak vetone Gusti Allah. Tidak bisa direncanakan. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardhin tamut. Orang itu enggak tahu apa yang akan dihasilkan pada hari esok. Orang itu enggak tahu matinya di mana, kapan waktunya. Gak kena direncanake. Ana wong duwe rencana, aku nek mati kepengin mati ning omah. Seneng, lega, ditunggui anak, bojo, keluarga. Ternyata mati di perantauan, mati di perjalanan. Kata, malah ana wong lanang sing rodok pencilaan. Duwe cita-cita ku nyeleneh. Aku lek mati kepengen mati nang rumah sakit. Jane senenge mati nang rumah sakit, ditunggui suster sing wayu-wayu. Anje kathek matine nang omah ditunggui bojone sing cerewete kaya sumanak ngono kuwi. Juga tidak ditentukan oleh takut dan berani. Coba wong sing kendel karo wong sing wedi matine dhisik pundi? Sing kendel karo sing wedi matine dhisik pundi? Ya padha ora ruwe. Berani tidak mempercepat, takut juga tidak memperlambat. Bukan berarti wong sing kendel matine sik, sing wedi matine kari, gak. Iku cah sunat. Sing kendel sunate dhisik, sing wedi sunate kari. Nek mati gak. Kadang-kadang sing kendel karo sing wedi lo malah matine dhisik sing wedi. Sing kendel maju perang, ora mati malah iso mateni wong pirang-pirang. Lah sing wedi ngungsi lo kebom dhisik. Wong iku lek wis wayahe mati. Hambok gak usah diapa-apakno yo mati wong wis wayahe. Ora diapa-apake. Tapi mergo wis wayahe mati. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kathah to wong turu gak diapa-apake mati. Termasuk koncoku.
gak diapa-apakno mati. Lha kae Haji Mas Said mosok gak ro. Lah mari futsal, kan rampung futsal. Mari futsal ku mulih, istirahat laya-laya, ngeles ngenes ngeles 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 mati. Padahal lagek bare SMS-an mbek aku lho. Coba, iku gak diapa-apakno. Mergo wis wayahe mati. Tapi lek ancen durung wayahe, ha Mas yo diapa-apake yo gak mati wong durung wayahe. Ono maling kecekel wong kampung gebuk nganti gepeng. Gak mati wong durung wayahe. Ono bocah nom-noman frustasi mergo putus cinta. Karepe ape bunuh diri, minum racun serangga. Karepe iki lho ape ngombe baygon. Nang kleru sprite tok sing diombe. Ora mati. Lho niki estu nggih. Sering kula critake ten daerah Kilenan niku nate enten ana wong bosen urip, ora betah urip, kebelet kepengin mati. Bosen urip, kebelet kepengin mati. Lapo kok bosen urip? Nah perkara mikir bojo ora kenek diatur, mikir anak padha njladur, mikir utang gak iso ketara tukang utang. Sumpek deh, timbangane ngene nang bongko karuan. Nang bongko karuan. Golek tampar tak wowo kompeti ben lego baudalno Tegal. Menek weceng paling dukur mau ngetit tampare dicancang ning wit sing setna gulune set saking kebelete arep mencolot iku leren maca bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat. Krono ngilangaken hukume hadas cilik. Wancen kebelet lem mencolot iki geyetno buwek ora mati lho wong tampare kedawan. Yo kleng sre. Mok gegere sing kedengkek ngono. Lah dekne arep menek maneh, wis kadung lara gegere, kapok. Dadi mulih mlakune seyek, seyek. Mergo durung wayahe. Lah masih Anwar Zahid diberitakan mati. Niku beritane nasional, mboten namung nasional, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, ngantek tekan Hong Kong. Jepang. Malaysia nggih. Lho kan fansnya Anwar Zahid udah mendunia. Masya Allah. Lho pancen durung wayahe ya mbok diberitakno ya sik meger-meger. Wong durung wayahe. Mulane matine kapan-kapan ku gak penting. Gak penting. Wong kapan-kapan yo mati ae lho. Halo? Sing penting niku kula njenengan ikhtiar maksimal sak wayah-wayah mati harus keadaan husnul khotimah. Jangan sampai kita mati keadaan sul khotimah. Kita harus ikhtiar. Sewaktu-waktu dipanggil Allah, kita dapat panggilan terindah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah فَدْخُلِي فِي عِبَادِي وَدْخُلِي جَنَّتِي. Wahai jiwa yang tentram, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah ke dalam surgaku. Amin Allahumma. Ini gue yang penting. Nenek kapan-kapan mati ini gak usah wedi. Mati kok wedi. Barang wis karuan mesti tekone mulane ra usah wedi. Ana wong urip nang wedi mati, iku guyokno. Wani urip kok wedi mati, iku padha karo wani mangan wedi ngising. Wani mangan ya kudu wani ngising. Wani urip ya kudu wani mati. Nah sing kula sampean perlu khawatir ya ora perkara matine sapaan. Nusa apan-apan ya mati wae lho. Rasa wedi wong mati ku gampang. Kuampang mati ku. Angger wong ya iso. Ancen gampang. Mulane kabeh wong iso mati. Gampang. Mati ku gak usah nganggo latihan, ora usah penataran. Sekolah pirang-pirang gak ono sekolah jurusan kematian. Mulane Mas, sampean ora usah katik khawatir. Atake esuk ben aku nang ora iso mati. Iso mati ku gampang.
ora usah kuwatir. Lho sing kula jenengan perlu khawatir iku sok kula jenengan mati iki lho pas nglakoni apa? Mati keadaane ya apa? Lah iki sing perlu kita pikirne. Mergo wong mati iku bedheke mek loro. Halo, Bro. Ana wong mati pas nglakoni apik. Lah iku sing diarani bagus pungkasane. Bahasa santrine khusnul khotimah. Ana wong mati pas nglakoni elek. Iku sing diarani elek pungkasane. Bahasa santrine suul khotimah. Nah kula samanku gak roh. Seumben mati ku kaadaane piye ku gak roh. Sopo sing iso jamin matine mesti apik? Kurang apa bar seso? Wali besar. Muridnya puluhan ribu. Matine kafir. Kurang apa Bal'am bin Ba'urah, wakilan Nabi, gara-gara hasud yang Nabi Musa dicabut kenabiane karo Gusti Allah. Matine kafir. Sapa sing iso jamin matine nggawa iman? Ka ono. Mas yo iku kiai. Anggite sama nek kiai mesti matine apik nggawa iman. Kok dhisik. Lho ngapunten nggih. Nek wong kiai kadang yo oleh gayane tok. Sorbane dawa-dawa 7 meter. Tasbih iku sak kepel-kepel. Ngedhu metno klotak. 10 meter lho krungu suarane klotak. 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 Nek wiridan yo mau mantep. Allah, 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 Allah. Ngono kuwi nang wong wedok ayu liwat yo. Lho ape nang kene iki yo. Ngono ku yo aku dhewe ngono ku. Gak jaminan. Lho, iku sing kiai ora jaminan. Apa maneh sing ora patek kiai? Ya Allah. Uang nek matine apik, Masya Allah. Sing mati seneng, bunga, keluargane melu bangga. Wong di keluarga nang matine apik iku bangga. Tapi lek matine elek, sing mati susah, keluargane melu wirang. Duwe keluarga nang matine elek wisino. Nek matine apik bangga kena gawe cerita. Nak, jare mbahmu mati nak. Nggih, mbah kula pejah pas salat tahajud. Mbah kula niku nek dalu mboten nate ninggal tahajud. Rutin istiqomah. Niku pejahe tasik ten dhukur sajadah. Tangane niku tasik nyekeli tasbih. Api bangga cerita. Bebekmu jare mati nak nggih, bebek kula pejah badhe salat duha niku terus maca Quran. Lungguh mat pejahe niku kalih lungguh, Qurane niku ana pangkone tasik bukaan. Api palikmu jare mati nak nggih, palik kula pejah pas ngimami. Ngimami kope. Tepak ngimami rem, ngimami kope digeropyok karo polisi, kaget langsung oe matek nonggon. Niki sing mati susah keluargane melu wisin, makane ikhtiar maksimal lah ben matine apik ya apa carane sesuai dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutun nas ala ma asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Menungso iku sok matine gumantung kulinane nalika urip. Nek uripe kok kulino nglakoni apik, matine yo apik. Tapi nek uripe kulino nglakoni elek, matine yo elek. Wa yub'atsuna ala ma matu, dan akan dibangkitkan kembali yaumul ba'ats, ditangekke melih teko alam kubur. Iku kondisine tergantung keadaane nalika mati. Nek matine apik, bangkit dari alam kubur, apik. Tapi nek matine elek, bangkit dari alam kubur ya elek. Maka kita kalau ingin mati keadaan husnul khatimah, mati membawa iman, maka hidup ini harus kita kulinakan untuk apa bahasa Indonesia ini kulino. Biasakan. Sik tak urus. Biasa bahasa Indonesia ini apa? Biasa. Lenek kulino bahasa Indonesia ini apa? Biasa. Lha kok padha? Ya kulinakan kuwi wis bener aja. Nek wong iku yen kulino nglakoni apik, matine apik. Tapi nek kulino nglakoni elek, matine ya elek. Lha niku saestu kok.
saestu ono cerita ngono iku wong penggaweane kope judi ngono mati iki lho mati ditalken karo keluargane ngono. Allah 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 ngono gak iso nah songo 10 songo 10 iku bandar togel nek songo 10 songo 10 ya Allah niku sing penting. Maka iya iya ini malam alhamdulillah kita dipilih Allah kulon jenengan ditoto sae karo Gusti Allah diatur apik karo Gusti Allah kita ditempatkan di majelis yang paling dicintai Allah tempat yang dicintai Rasulullah dicintai para malaikat dicintai para nabi, para rasul yaitu majelis zikir, majelis taklim. Ya mek dua kegiatan itu isen-isen donya sing disenengi Allah, disenengi para malaikat, disenengi Rasulullah, disenengi para nabi, para rasul. Sesuai dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ad-dunya mal'unatun. Mal'unun ma fiha illa zikrullah wa aliman wa muta'alliman." Bapak Ibu para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, ad-dunya mal'unatun. Dunya sak isine iku dilaknati Gusti Allah. Apa wae sing dadi isine dunya iku kabeh dilaknati Gusti Allah. Dilaknat itu mab'udun an rahmatillah, dijauhkan dari rahmati Allah. Lah wong sing uripe mok digawe ngurusi donya sak isine ya katut dilaknati Gusti Allah. Acara apa wae, kegiatan apa wae. Donya sak isine sing mboten dilaknati Gusti Allah niku namung kalih. Setunggal zikrullah. Zikir. Waktu, tenaga, pikiran bondo sing digunakno kanggo zikir. Nomor kalih aliman wa muta'alliman. Aliman niku wong sing alim, wong sing iso ngaji. Muta'alliman niku wong sing ora iso ngaji tapi sregep ngaji. Durung iso ngaji tapi seneng ngaji. Gampangane ngaji. Waktu, tenaga, pikiran bondo sing digunakake kanggo ngaji. Nggih, namung kalih niku. Acara nopo mawon, kegiatan nopo mawon, selama tidak ada hubungan dengan zikir dan ngaji, selama tidak ada kaitan dengan zikir dan ngaji, kuwabeh dilaknati Allah. Halo? Halo. Sama ning ngono apa? Lah kok mereng-mereng ngono? Oh, kulino gaya mereng, ya wis. Lah berarti ibadah apa wae iku sejatine kan wadahe zikir, ngene apa nggih? Syahadat, coba rukun Islam yang 5 iku kuwabeh wadahe zikir. Syahadat jelas nyebut ketauhidan, nyebut risalahe Kanjeng Nabi, nyebut niku kan zikir. Salat jelas wa aqimish sholata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk berzikir kepadaku. Poso zikir anane gelem ngempet gak mangan gak ngombe padahal halal ya wae dhewe, gak kumpul bojo awan-awan padahal halal wae dhewe. Anane gelem ngempet ngoten niku mergo eling karo sing nyegah yaiku Gusti. Zikir zakat jelas zikir, anane wong kok gelem ngetokke duit, ngetokke beras, andum duit, andum beras niku mergo zikir karo sing merintah, eling karo sing merintah yaiku Gusti. Ngetokke beras, ngetokno duit, eling Allah. Enek wong ngetokno beras, ngetokno duit ora eling Gusti Allah, kuwi calek. Untuk wong buah, wong buwuh iku lho. Haji karuan wadahe zikir. Nah, loro niki penting, Allahumma sholli ala Muhammad. Loro iki penting. Ayo diangen-angen, muga-muga waktune cukup.
Gak cukup ya kapan-kapan mana. Nomor siji, zikir. Bapak Ibu, kula sampean niki nek gelem zikir, dadi wong sing ora sembarangan. Dadi wong sing hebat, luar biasa, mulya. Ana jali suman zakaroni. Niku dawuhipun Allah ten gene hadis qudsi. Aku iki koncone wong sing gelem zikir nyang aku. Dadi wong zikir niku dadi koncone Gusti Allah. Menungso neng dadi koncone Gusti Allah gak yo hebat. Kalau sama nek zikir niku dadi kancane Gusti Allah. Ora trimo kancane lurah. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi umbelnya. Andai kau jadi kuping, aku jadi koyok setia-setia buju. Padahal bu, ngapunten, buju sampean purun ngancani sampean. Buju sampean gelem karo sampean, purun karo sampean, doyan karo sampean, iku mergo sampean seurip. Bojo sampean gelem ngeloni sampean, iku ya mergo sampean seurip. Saman mati, bojo wis moh ngancani sampean, moh ngrasakno ngeloni, lungguh jejer sampean ae wis moh. Ternyata kesetiaan bojo sampean sing mbok anggap paling akrab iku sebatas dibatasi selama sampean isih urip. Begitu sampean mati, gak ono sing gelem ngancani sampean. Nah wong lanang ae, Bu. Ditinggal mati sing wedoke gayae koyok susah-susah, koyok sedih-sedih, tenger-tenger. Iku asline ora perkara susah ditinggal mati sing wedok. Dekne wis mikir sapa gendine ibuke arek-arek. Wong lanang wis ngono ku rata kabeh, Bu. Sing ora ae aku tok iki. Allah. Mung kadang ono sing wedok sik urip meger-megere wong lanang wis emoh karo bojo, ning omah ora pati kerasan karo bojone. Senengane ndogros nang warunge rondo. Enten sing model ngoten niku. Wonge teko to rae. Anak gelem ngancani jenengan purun lungguh jajar jenengan ya mergo jenengan tasik urip. Jenengan mati anak wis emoh karo jenengan. Kadang ana wong tuwa isih urip meger-meger anak wis emoh karo wong tuane dhewe gak diwawuh, wong tuane dhewe disatru, gara-garane remeh lho perkara dianggap wong tuane kuwi lek mbagei ora adil. Ayo bapak karo ibu lho padha-padha anak ateng ngekeni ora padha. Nek bak emas e dikai akeh aku dikai bagian titik. Wong tuwek taek ngono dadi wong tuane dhewe iku lho ditaek-taekne. Iku sik urip lho. Halo. Dulur jenengan, tonggo jenengan, niku purun ngancani jenengan nek mergo jenengan sik urip. Jenengan mati, gak ono sing gelem kancowan panjenengan. Sing siap ngancani panjenengan saklawase namung Allah. Selama panjenengan purun zikir, Allah siap ngancani panjenengan mulai ten donya, ten alam barzah, ten mahsyar, ten akhirat ngantos ten swarga. Amin no. Amin. Telat. Ngono meneh mlebu mu swarga telat. Mangkane ya Allah, zikir niku penting. Zikir niku napa to? Menyambungkan hidup kepada yang mempunyai hidup, itu zikir. Maka orang zikir selalu hidup. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebentar. Wong zikir iku nyambungno awak sing arep kendhaan urip tumuju Allah zat sing duweni urip. Dadi pas awak dhewe ku kate kentekan urip nyambung nang sing duwe urip. Niki sedaya lak badhe kentekan urip to nggih? Nggih. Badhe ten alam barzah sedaya to nggih? Nggih. Nggih, malah nun sewu kancane jenengan akeh sing wis budal mrono. Lah jenengan rencanane nyusul kapan? Ngaku sek suwe. Kan wis bar diisukan ngono biasane wawet sik anu. Dadi arep kentekan urip nyambung nang sing dhewe urip. Pas padha karo sering kula contohke, bapak misale kate bangun omah nang kok kentekan semen.
menunggu sampean golek bakul semen napa bakul plastik? Kene apa kok gak bakul semen? Gak nyambung nek tengene bakul plastik. Ibu sing arep nyambel pas lomboke garing entek kentekan lombok pengen oleh lombok golek bakul lombok napa bakul paku? Nah, bakul lombok. Nek bakul paku gak nyambung. Bapak sing doyan rokok padha karo aku. Cangkeme kewujud kepengin rokokan. Pengen oleh rokok golek bakul rokok napa bakul kenalpot? Ayo kena kenalpot ngono ben bomot lambene. Lho nek kentekan gula goleki bakul gula. Kentekan lenga goleki bakul lenga. Kentekan semen goleki bakul semen. Kentekan bensin goleki bakul bensin. Nah arep kentekan urip goleki apa muni bakul urip. Sing duwe urip sinten Gusti? Mulane wong nek zikir niku urip terus, walaupun wis mati tapi hakikate urip terus. Secara eksplisit, terus aku ngomong eksplisit ini ngerti to, kan? Eksplisit ku beras ketan nih lo didang terus dikepeli sak mene-mene diiseni abon dibungkus godhong gedhang. Oh, iya rohmu ya badokan kuwi rohmu. Golek ngono ku kok langsung nyaut kowe. Dawe kan jinabi ngeten, masalul zakiri wa ghairu zakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing gelem zikir karo wong sing ora gelem zikir iku padha karo perbandingane wong urip karo wong mati. Sing gelem zikir niku urip, sing gak gelem zikir niku padha karo mati. Ibu, sampean milih sing urip apa milih sing mati? Bapak-bapak, tasih urip? Bojomu seneng sing urip. Jadi ibu-ibu milih ndi? Ana wong lanang ganteng, gagah, gede dhuwur. Bawetot, rosa, ambune wangi, kulite kuning, sauntu-untune. Tapi mati. Karo wong lanang, melek, wireng, jembauris, merongos, metekel, kunting, abape bau asin, gudale ngentok, keleke kewujud, ngentutan pisan. Tapi urip. Milas yang pundi? Eh? Ora milih. Ayo sida rondo sampean. Lha wong sing tak bahas iki bojone sampean kok ora mbok pileh. Hei, yo milih sing urip, Bu, senajan elek. Lu wong kena gawe seret-seretan. Lho maksude ana genteng bocor, candak tangane cek seret, Pak, gentenge bocor. No, ana kulkas lampune pedhot, candak tangane cek seret, Pak, kulkase lampune pedhot. Ana lemari kok miring, ganjile ilang, candak tangane cek seret, Pak, lemarine. No, sampean buta blonjo. Mangkane penting itu zikir. Untuk itu sama-sama latihan nyambungno ati nang Gusti Allah. Lah carane pripun? Nggih kados majelis-majelis kaya ngeten iki. Istighfar, tasbih, tahmid, tahlil termasuk maos Quran, sholawat, sareng-sareng kados ingkang kita waos kala wau. Niku dalam rangka melatih kula jenengan ben dadi wong sing ahli zikir nyambung terus ten gene Gusti Allah. Mulane kanggo latihan niku sak antawis kula ajak selawatan wong wau selawatan sing banter iki mek sing ana kene tok sing ana kono duwe. Aku ngerti engkau datang ke sini kan hanya ingin melihat aku. Aja ngono, ndak bener. Mampunten nggih, wong sakmene akeh iki lho gayane ora padha. Niate yo beda-beda. Ono sing niate pancen golek ridane Allah, kepengin nambah wawasan agama, golek tambahan ilmu. Ono sing niate sekedar pengen roh makhluk sing jenenge Anwar Zahid. Mungkin dito prejengane wong e. Mangkane gayane ora padha ngaji, ono sing ket mau metenteng ngawasi aku, tapi ora paham. Apa sing diomongno? Ono sing gayane santai ndek mburi kono plengaan gak ngurusi, tapi senajan santai ya ora mudeng.
Lah wong sing metenteng ora paham apa mana sing santai kok yo. Gayane beda-beda. Mangkane sebentar saya ajak untuk bareng-bareng sholawat, kita berharap di samping menanamkan mahabbah kecintaan kita kepada Rasulullah, sama-sama kita berharap syafaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku karo pengen terus wong Madiun iki sok sholawatan poga. Yo gak kok ngenyek. Coba nanti pakai sholawat yang agak aneh didik iso poga. Engko bareng-bareng sidana nabi penora mangan waktu akeh. Langsung Allahumma shalli ala Muhammad. Siapa yang cinta, siapa yang cinta pada nabinya? Siapa yang ta'zim, siapa yang ta'zim pada rasulnya? Pasti dibela di akhiratnya. Amin. Ikin dungo amino. Mudah hidupnya, lancar rizkinya, lunas hutangnya. Bantere. Iya ya lek utangmu akeh. Mudah hidupnya, lancar rizkinya, lunas hutangnya. Selawat sidana nabi. Amin Allahumma. Sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi. Sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi. Sidi Muhammad Habibin Nabi. Sidi Muhammad amin. Siapa yang patuh pada Tuhannya? Siapa yang taat pada Tuhannya? Pasti mendapat kasih sayangnya. Tentram hidupnya, rukun keluarganya, banyak anaknya. Wis do pengen meteng neh. Lah wong tuwek-tuwek barang kok amin. Ora iso meteng, Mbak. Wong banyak anaknya wis tuwek kok amin. Banyak ibadahnya. Banyak pahalanya. Surga tempatnya. Ayo selawat sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi, sidana nabi. Sidi Muhammad amin qudbi habibin nabi. Sidi mohon maaf, mungkin ada saudara-saudara saya yang kurang seneng sholawat pakai lagu, enggak apa-apa, cuman hargai yang seneng pakai lagu. Halo, kan kita biar rukun. Mohon maaf, terutama dua kelompok besar yang kadang-kadang gara-gara hari raya geger. Halo? Yang satu pakai hisab, satunya pakai ru'yah. Geger perkara dina raya. Apa sih? Lewang luar negeri masih so idek-idek bulan. Lewang dewe kok sek geger perkara inceng-incengan bulan. Malu dong kita. Halo? Biasanya, maaf, saudara-saudara kita yang dari Muhammadiyah,
sama saudara-saudara kita yang dari Nahdlatul Ulama. Kan kadang ada perbedaan terus jadi ini kok enggak tepat, mohon maaf. Kalau saya diundang ngaji kemanapun saya berangkat selama itu ngaji. Jangankan ke NU, ke Muhammadiyah, yang lain pun ketika saya diundang untuk ngaji, saya berangkat. Diundang PKB, budal. Selama ngaji, diundang sama PAN, berangkat. Diundang P3, berangkat. Diundang Demokrat, berangkat. Diundang PDI, berangkat. Ada yang nanya, Pak Kyai, ikut yang mana? Aku, ikut yang bayar. Nah, kuabe kan dulur. Semua saudara kita, selama itu urusannya ngaji loh. Nenek urusan liane, nanti dulu. Selama itu urusannya ngaji. Terutama mohon maaf, wong NU karo Muhammadiyah, itu sebenarnya dalam soal akidah sama. Tidak ada perbedaan, sama-sama ahlu sunnah wal jamaah. Perbedaannya kan hanya dalam tata cara pelaksanaan syariat, dan tipis saja kok. Kalau soal akidah, tidak ada yang menyimpang. Jadi sing rukun, yang perlu kita waspadai, yang perlu kita antisipasi, itu yang menyimpang dari akidah. Yang akhir-akhir ini banyak sekali bermunculan di negara kita. Wakeh aliran-aliran sing, Masya Allah, jenenge mau macam-macam. Ono sing jeneng Aidus Karno, ono sing jeneng Purbokayun, ono Islam sejati, ilmu sejati, ono Dharma Gandul, ono Gandule Pak Dharma. Lah nek maaf, NU sama Muhammadiyah itu bedane tipis kok. Nek NU ku atik gawe, lek wong Muhammadiyah ora katik gawe. Gawe apa lak ngono? Durung diterangke kok. Lek dulur NU seneng sing rodok dawa, lek dulur Muhammadiyah seneng sing rodok ndek. Kan bedane mek ngono. Contone nek dulur NU katik gawe, lek dulur Muhammadiyah ora katik gawe. Contone salat subuh, lek dulur NU katik gawe kunut, lek sing dulur kita Muhammadiyah ora katik gawe kunut. Tapi lek padha salat subuhe. Ya wis. Padha subuhe wae lho. Bener sing gak bener ku sing gak salat subuh lho. Wong katik gawe karo ora katik gawe. Ngono ae kok direwangi geger. Halo. Maca selawat. Lek dulur NU katik gawe sayyidina, malah kadang timbul Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina. Lek dulur kita Muhammadiyah ora katik gawe sayyidina, tapi lak padha selawate. Ya wis. Lapo mbok ewangi geger-geger. Padha sijine gawe sijine ora. Jumatan khutbah iku lek dulur NU khotibe katik gawe tongkat. Lek dulur Muhammadiyah ora katik gawe tongkat, tapi lak padha khutbahe. Apa sing siji gendeng? Ya padha khutbah ya wis. Ora usah geger. Maaf. Ndongake keluarga sing wis mati, lek dulur NU katik gawe tahlilan, lek dulur Muhammadiyah ora katik gawe tahlilan. Tapi lek padha ndongaknoe. Lha aja mbok pikir lek dulur Muhammadiyah ki ora ndongakno. Ndongake anggere mari salat ya ndongake Rabbana ighfir lana wali walidaina kok. Halo. Wal walil mukminin wal mukminat lah ya minhumul amat sama ndongake cuma gak katik gawe tahlilan. Makane ngapunten sing mboten seneng tahlilan. Ora seneng ya wis tapi aja terus ngelokke. Mengklaim tahlil haram, tahlil syirik, tahlil bid'ah. Lah nek tahlil mbok anggap haram, tahlil mbok anggap syirik, tahlil mbok anggap bid'ah. Terus sing tak pikir ku piye nasibe berkat. Ora seneng ya wis, tapi aja terus ngarani ngono. Hargai kita. Wong itu baik kok. Apane sing elek? Kok terus semua dianggap sesat, yang bener alirannya sendiri, yang lain sesat semua, yang lain keliru semua, yang bener alirannya sendiri. Liyane neraka kabeh, sing swarga kelompok edhek. Ha swargane kakek aneh to. Kok arep diborong ijen. Halo. Wong mung katik gawe karo gak katik gawe. Ngubur jenazah. Lek dulur NU katik nganggo adzan. Lek nek dulur Muhammadiyah ora katik nganggo adzan. Tapi lak padha dikubure. Ora usah geger dilaksanakno sing apik. Lah sing perlu kita geger iku mumet digandul-gandulno mayite iku lho. Lah nek umpamane mayite digandul-gandulno nah iku perlu kita gegeri. Makane nek mboten remen nganggo adzan, gak masalah. Tapi aja terus ngelokke, no kuburan kok adzan.
mayit kok diadzani. Ora arep salat kok diadzani. Lha wong ngadzani ora kanggo salat tok. Sampeyan duwe anak lagi lahir procot bayi dikongkon ngadzani. Mosok iku bayine arep salat. Ana wong arep lunga haji dikongkon ngadzani. Halo. Arep lunga adoh kon ngadzani, ana angin ribut, lesus, puting beliung lek jare JTV pentil muter kuwi. Aku jai jemberen je. Itu sering saya kritiki. Mbok bahasane iku lho, sing angin pentil muter sing pistol gombyo sing empal brewok. Serat dunung aku. Itu sering saya kritiki. Mbok sing apik po. Wis mbah-mbah ngono kuwi tambah. Ya ben iki disiarno radio ben krungu wonge. Ngopo kadang ana paman ipik-ipik ponakane dhewe lho ngono terus. Serat dunung, rat dunung. Lha wong angin lesus kon adzan, ana kebakaran, iku ben gak merantak tok ndi-ndi adzani. Tapi ya tetep ana sing nyirami banyu. Engko nang adzan kabeh gak ana sing nyirami. Ngelunas kok. Ya ana sing cepet telepon PMK pemadam kebakaran, ngono Bu, sampean masak pas gawe kompor, nah kok mbledhos to kompore. Dor ngene. Kaget. Lah wong kompor mbledhos ya dor, mosok kompore mbledhos ngek ngono kuwi ora mbledhos kok. Lho kok genine bulat-bulat. Ya tetep nggelek banyu disiram anduk telesi biyoke. Aja kok jari pengajian kalian, kebakaran kau nadan kompor bulat-bulat cik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini orang kompor itu yang kobong raimu ya gosong. Mana lho wong kejinan, kerasukan jin jahat niku kan ngandani ben jine panasan, rakerasan tak kok gitu, yang tukang nambani wong kejinan, metodenya diantara diadani jenis ben layu, jen-jen jahat itu adani, ngono ini wong kesetanan, ngamuk adani, benang lerep hatine ini pak sama nek diamuk bujo perkara belonjo kurang wah, kurang canda ndak saya cek, wawu akbar wawu akbar adani ae suwe nah, itu kesetanan itu ngamuan nyelatu kesetanan adzani suwen waras-waras paling-paling wong wedok mek keluyur ngus rada ado terus melengak bento tapi kan waras lha nek sampean kuwatir konangan perkara anu yo ngenteni lek turu enak lek wayahe turu kira-kira tanek nang adzani wah akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mu sampai rampung la ilaha illallah. Ngono Pak, insyaallah engko paling muk didoni tok sampean. Pokoke maksud kula ngeten lho. Sing rukun. Ayo kita kerjasama tentang yang sepakat dan kita menghargai tasamuh toleransi terhadap yang tidak sepakat. Ngono lho. Wong bedane mok siji kathik gawe siji ora kathik gawe. Kok digegeger sih? Nek NU seneng sing rada dawa, lek Muhammadiyah seneng sing rada endhek. Ibu-ibu seneng sing dawa apa seneng sing endhek? Oh, berarti NU dawa. Lah wong selawat mawon NU kan seneng sing dawa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala dawa. Eh Muhammadiyah sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Endhek. Lho Jumatan lek dulur NU seneng sing dawa azane ping loro dawa to lek dulur Muhammadiyah azane ping pisan ndek tapi lek padha azane ya wis wong bareng azan yo mbok gegeri mbok azan ping 7 ping 22 kaya ora apa-apa wong bareng apik oleh wong azan ae kok sing ra oleh iku lek begitu manjing kate khutbah terus muadzin bilale nyandak mik nang ngelek ngelek wak peyek sego jagung lha ku ra oleh
Nu ngadzan kok. Bedane mek ping loro karo ping siji kok mbok gawe geger. Halo. Salat tarawih lek dulur NU 20 dawa, lek dulur kita Muhammadiyah 8 ndek. 11 apa tarawih kok 11. Sing telu kuwi witir blok. Sorry coy. Hantar salah. Tapi lah podo salat tarawih itu. Ya wis, podo bener ya. Sing penting ojo lenyalenye. Lek sampean NU 20 wo, lek sampean Muhammadiyah 8 wo, ojo lenyalenye. Engko lek sing NU alah 8 rapopo, 8 wae. Ya ojo. Melu sapa kowe kok lenyalenye? Bagaikan air di daun talas. Podo bener e. Menurut masing-masing punya dasar kok. Sing gak bener ku sing penggaweane nyalahke. Orang bener no malah nyalahke. Apa wong NU traweh 20? Ya bener akeh rakaate, tapi coba petraweh jentak-jentit. Traweh model opo ngono? Muhammadiyah yang ngono, wong setahun sepisan wae traweh mek 8, ora niat kowe. Salah kabeh sing bener aku iki lho, nek aku netral gak usah traweh. Eh wong sampel iki jenenge. Bareng ngono ae lho kok kadek digawe geger se. Makane dulur sing NU, kowe nek traweh 20 ya sing arang-arang, aja cepet-cepet. Mosok dulur Muhammadiyah traweh 8 rakaat sak jam. Nah sing 20 rakaat 10 menit peletas. Nuku sing garai ora ana tumakninae. Traweh nang seli emah kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin amin. Makam Yasin, Allahu Akbar. Entul-entul jenit-jenit gobek-gobek kewek-kewek mencolotnya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Entul-entul jenit-jenit gobek-gobek kewek-kewek mencolotnya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin amin. Allahu Akbar. Entul-entul jenit-jenit gobek-gobek kewek-kewek mencolotnya. Aku lek ana imam traweh model ngono kudu tak jongkrokno ae. Nggodhok kira nyandakno. Wong ngaji kok ora leh wis. Anggitmu gak kesel. Kowe iki urun pira? Ora melok urun cerewet. Karena ngerungoknya meneng kok saman kok manut Kanjeng Nabi mesti katut oleh syafaatnya Kanjeng Nabi, katut oleh karomah kemuliaannya Kanjeng Nabi. Nah manut Kanjeng Nabi ku ya apa? Sederhana kok rumusnya. Kalau saman ku arep ngelakoni apa wae iku undang-undangnya. Iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Terus ditiru dilakoni. Mesti bener gak kira salah. Mesti tepak gak kira luput. Mesti apik gak kira elek. Mesti selamat gak kira sasar. Pokok angger gelem iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Misale, sampean arep mangan, ya mikir iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Bagaimana Rasulullah ketika makan? Ayo ditiru dilakoni, mesti barokah engko. Ditiru ya apa metodene Rasulullah nek lek badhe dahar. Kanjeng Nabi yen badhe dahar ijik dhisik. Wong medion nek ngarani apa ngene? Isuh dhisik, nggih isuh. Soale nek wong nganjuk ku ijik. Wong ngawi ijuk. Lah nek wong Bojonegoro kan cuci tangan. Awak dhewe ayo tiru. Lek arep mangan, cuci tangan dulu biar kuman-kuman penyakit itu ndak masuk ke dalam tubuh kita. Nusa niki akeh penyakit sing ning awake menungso sumbere teko panganan. Niku diantara sebab yo iku wong mosok kene ate mangan gak gelem ijike. Terus Rasulullah yen badhe dahar ndonga, mesti ndonga. Tiru awak dhewe lek ate mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami barokah ya Allah dari makanan minuman yang akan masuk ke dalam tubuh kami. Insyaallah engko daharane barokah. Doa itu mampu mensterilkan penyakit kok. Dan itu sudah teruji secara lab. Mung saiki ora gelem ndonga nek ape mangan, terutama sing gerang-gerang.
Lenek bocah cilik-cilik akeh ndongae wong bocah cilik anggere ape mangan dipeksa karo buane. Ayo doa dulu. Mau makan doa, doa. Iso bocah cilik wong ning ngaji diulang, TPQ diulang, ning sekolah diulang, madrasah diulang. Janji arep mangan ndonga bocah cilik-cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik yanya fima yaktana wa qina adzabannar. Amin. Ibu emplak-emplok ngono. Laklek sual besuwel. Nah ibuke tepak mangan ora ndonga, weruh anake dilokke. Ibu makan kok gak doa. Wis. Wong tuwa kuwi lek ndonga dibatin. Ora usah diunekke, bocah cilik ngerti apa. Padahal buane ora apal. Halo. Wis pokoke arep nyapa wae lek jare wong Madiun, arep nyapa wae. Mikir iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Maaf, arep kumpul bojo, ya ngono. Iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Engko dadine anak saleh-salehah, barokah, pakai metode Nabi. Bagaimana? Rasulullah kalau mau berhubungan sama istri, wudu dulu. Awak dhewe tiru lek ape kumpul wudu dhisik. Alah, Pak, katik wudu bareng. Rang wurung kaya batal meneh wae. Ya batal meneh wong panjenengan sampean arep smackdown. Batal. Lho kok katik nganggo dikengken wudu. Weh, wudu niku tazkiyatun nafas, mensucikan jiwa. Terus wong nek di wudu niku dijogo malaikat, dibarengi malaikat, dikancani malaikat. Lek mboten gadah wudu, setan sing mara, dibarengi setan. Nah, mari wudu, Pak. Maaf, aja langsung nyelingkri. Salat dulu, gak usah akeh-akeh walau rakaat ini. Pamit nang Gusti Allah. Yang ringan-ringan, rakaat awal habis Fatihah kul a'udzu birabbil falaq, rakaat kedua habis Fatihah kul a'udzu birabbin nas, itu kan surah muawwidzatain, dua surat perlindungan biar gak mudah terlindung dari goda setan. Ya mari salat walaupun sebentar senajan dilul yo wiridan. Radepo terima maca surat Yasin ping 7. Surat Waqiah kuwi ping 17. Engko tabarok ping 21. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku ping 40. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Peng 99. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim. Niku sapa ngomong selak puret mong? Gasak. Diulangi apik-apik kok. Itu metode lho. Estu Bapak Ibu yang jenengan purun nglampahi ngoten, insyaallah mangke ora sida. Ya doa dulu, doa dulu. Oh, Rasulullah mengajarkan doa sederhana. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana marozaktana. Ya Allah, jauhkan kami dari syaitan. Saya dan istri saya, jauhkan pula syaitan dari calon anak yang akan kau berikan kepada kami. Kau lek, duwe anakku gak gampang kena godane syaitan. Arek saiki nuakal-nakal mbok wedik-wedik paling-paling wong tuane lek ngono ku ora gelem donga. Mara nyengklak ngono. Donga. Rampung niku ndonga cara Jawa mawon bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, kula badhe ngonoan mugi-mugi niki panjenengan rebihaken saking pengridune setan. Panjenengan kok diguyu ki? Pokoknya arep nyapa, arep ngibadah apa wae, poso kek, salat kek, zakat kek, haji kek, mikir iki lek cara Kanjeng Nabi pripun? Lek cara Kanjeng Nabi ya apa? Ditiru, dilakoni. Mesti bener. Carane kedah ngaji. Sampeyan iki ditutke kok mencla-mencle to. Lah kula jenengan iki pripun carane ninggalke larangane Allah, ninggalke larangane Rasulullah, lek gak weruh apa sing dilarang. Lah supaya weruh apa sing dilarang, carane kudu ngaji. Mulane ngaji ku penting. Wis tok Mas yo gak paham yo wis pokoke ngaji. Keterangan saiki gak paham mene dibaleni maneh. Engko paham-paham dhewe. Ngaji. Kadang ono kok wong males ngaji tapi pinter omong. Aku saiki gak melu ngaji, Kang. Nah, kenapa gak melu ngaji? Oh, ngaji kan kudu dilakoni to, Kang. Nah, oleh aku sing dhisik urung tak lakoni apa golek neh. Tambah blundet iki kok. Iki wong goblok asline. Cuma pinter omong ngono. Terus ke ngaji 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 ngaji. Tanpa nganggo ngaji, tanpa nganggo ilmu, Masya Allah, merawaske. Maka Rasulullah itu mesti metodenya, tidak ada amal yang tidak diilmoni, tidak ada ilmu yang tidak diamali.
ora ana ngamal sing ora dingelmoni, ora ana ngelmu sing ora dingamali. Nek kula sampean nek mboten to kadang-kadang sakniki akeh wong sing modele sual bedah kecantol katil ora gelem ndondomi, kagian kojah kagian dalil ora gelem. Ya contohnya sing ngomong dhewe iki. Mosok sakniki akeh wong pinter ngajak rukun tapi dhek dhewe ora rukun. Pinter narik urunan tapi dhek dhewe ora melok urun. Ten medion enten sing model ngono. Anu, wong isih urip to ora? Nek kon narik ya olehan wong pancen pinter. Olehan, takoni karo wong, sampean ora narik kuwi sampean wis urun to durung? Aku nek perkara urun iki gampang. Ya gampang iki wis to durung? Ya durung. Ya Allah. Itu prinsipnya seperti itu. Insyaallah nanti metode yang pas kita sampaikan pada serial berikutnya. Sakderenge kula tutup menawi enten ibu-ibu sing badhe nyawang kula riyen nggih monggo. Ngapunten. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada ceramah saya kurang panjang, bolehlah mengundang lagi. Nah, insya Allah ini kan baru perdana. Insya Allah kapan-kapan kita ngaji bener tentang penataan hati, metode membangun kecerdasan hati, bagaimana cara nambani hati dan sebagainya. Mudah-mudahan malam ini dibarengi hidayah Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaarak wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulil ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta 'alaika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masiir. Anta rabbul 'arsyil 'adzim. Ma syaa Allahu kan wa ma syaa lam yakun. Hasbunallahu ni'mal الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإنك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد حوض بكل شيء علما اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر غيرنا ومن شر كل دابة تأخذ بناصيتنا اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin. Nyuwun pangapunten, wafakan Allah iyyakum lima yuhibbu yardha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali Abrol beserta keluarga besarnya yang saya hormati, teman-teman panitia yang saya banggakan dan saya ucapkan terima kasih serta penghargaan yang setinggi-tingginya yang telah mempose saya bagaikan rocker. Bahkan saya teringat koyo gambare Bung Karno, koyo Bung Tomo ketika pergi Bung Tomo apa iki Bung Anwar. Ketua dan seluruh pengurus yayasan Ali Boroh yang saya hormati, khususnya Bapak dan Ibu guru yang insya Allah bisa digugu dan bisa di mukanya bisa digugu dan bisa ditiru, sekedar mengingatkan